La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatullah wa alihi wal ahibba. Bagaimana cara menasihati kalau ada perempuan buka aurat sedangkan kita bukan muhrimnya, terlebih dia tetangga sendiri dan suami atau keluarganya enggak peduli. Sami. Sedaya bentuk dosa nggawa madharat. Lamun nok donya ora ketok madharate, contoh upama wong wedok sing senengane katokan cekak, ora ana wong lanang sing tertarik upama. Besok madharate teng akhirat. Endi wong wedok sing buka aurat benjing teng akhirat niku Masya Allah. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj pirsa kawontenan siksa-siksa termasuk siksane wong wedok sing seneng buka aurat. Niku kados ngoten. Dadi upama nok donya madharate urung ketok upama lho niku. Ning mesti ana madharat donya ana, madharat akhirat ana. Niku setiap dosa mesti. Upama nak dunia urung diketok na Allah madorote, teng akhirate ana madorote. Kangge pribadi ingkang remen buka aurat, coba disentuh atine, leng nyentuh piye. Aku kok ngene tak buka iku aku entuk apa? Kudu ngono ra wong, wong tumintaan kudu napa? Ana tujuan. Lho pupu kok tak buka iki aku entuk apa sing buka lho sing buka lho. Dari perbuatan iku aku diuntungno entuk apa? Lah madharat nek ana wong lanang sing dak kuat terus diperkosa, apa ora susah sing berkepanjangan. Nggih. Lah pramila ora didi sentuh manae nggih. Ngene kok tak lakoni iku aku pribadi awakku ki entuk apa? Nggih. Wah, kan wadem kang ana omah ra kipasan liuda. Ndok kamar malah wademe ra karuan. Nggih ra. Jadi sing diraih dari perbuatan niku-niku ana target apa kok dilakoni. Sementara ganggu wong liya. Salahe sing ngerti. Wong ngerti kok salah, pancen liwat dino ngarepan ku dak ketok. Alah pramila wong niku ana wajib nutupi aurat, ana haram ngeti aurat. Sing duwe aurat ketetepan wajib nutupi, sing nok dalan haram ngeti. Lho, dadi lamun ana wong wedok katokan cekak, wong lanang ora ngeti, wong lanang mau ora dosa. Ning dhewe haram mergo buka aurat. Nah, dadi mbukae aurat iku ya haram. Ngeti aurat nggih haram. Dari pihak sing duwe aurat iku wajib nutupi, dari pihak liya wajib aja ngeti nggih. Dadi targete apa bajal diangen-angen nggih. Buka rambut, lunga-lunga ora kudungan, ora jilbaban, katokan cekak niku targete apa targete? Kok ngasek dilampahi. Nah, cobi manae disentuh ngoten. Anggene ngelingno. Sementara suaminya saja tidak peduli lah pramila. Peduli dateng tiang sanes niku mboten kedah keluargane. Lah nek keluargane ra peduli wong liya ora peduli terus diolehi ngoten. Nggih tetep mboten angsal. Dosa iku senajan wis rata, haram ya tetep haram. Alah wis wayahe kok mboten enten ngoten niku. Wayahe niku mboten enten nggih. Dadi tetep kita emutake, kita lingake. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala bika khairil khalqi kullihi huwal Habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ahwal.
limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqashidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.